Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tania toh? Halo, cek kelingan aku berarti iki. Pepek nomorku cek mbok simpen. Yo isik no. Sik, piye Mas? Piye apane? Wis ganteng belum? Urung. Lah, kok durung ki lho? Lah terah kok citakane wis elek kon ganteng piye yo ora iso. Masya Allah Mas, sampeyan apa gak ngerti sing jenenge Secincare to Mas Apa wi film kartun? Berarti panu sing ndek boyokmu ki jek. Yo isik malah tambah akeh. Masya Allah, sikilmu ya jek rangen. Isik Berarti ya raimu jembel gadus ngono kae. malah tambah wiring. Ya Allah ya Rahman. Mas tak kandhani ya Mas. Omongnya apa? Zaman saiki wong lanang saiki kabeh wis ngalang-alani wong wedok Mas. Masa? Iya, dirawat dari ujung kuku sampai ujung rambut sing lempet-lempet. Ngopeni awak yo ora sida nyambut gawe no. Lah wong kerjaku lho panasan yo ora iso putih. Rai ireng kena disulap. Godhog banyu diumupne nyemplung mak belung beria putih to. Yo ora putih malah melonyoh. Tetep saiki gak apa-apa. Lho, nglungsungi kaya ula weleng ngono kae lho. Kok jaran? Ya wis lak ngono. Yo wis engko nek ganteng tak kabari. Uang kok dijang ganteng kok angel ram. Ya wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye ta karepmu ki? Ora sawahku tak tanduri pari karo bojoku gak entuk, Ya. tanduri wortel gak entuk, tanduri Galeh. jagung gak entuk, jare hargane tidak sesuai. Karo bojoku sawahku kon nanduri kentang. Lah kok iso tanduri kentang? Lah napa to Dik kok ditanduri kentang jari bojoku ngono nek sak mongso-mongso kathokmu suwek, kentangmu metu. Piye nggih, ketep nggih. Kalimatmu ki kleru, culuk. Lah piye tapi to wong sing anu kuwi Ditanduri kentang. Heeh. Sak mongso-mongso kathokmu suwek ya ampun. Maksudnya ora ngono kuwi. lah piye to wis Kuwi bener. komalan mandeke ki aja ning kono Sak kuwi. mongso-mongso nek kathoke suwek kentangku metu. Ya beceken kentangmu kuwi. Maksudnya ki sak mongso-mongso panenanmu kentang Metu. kathokmu suwek. Dinggo tuku Kentang ngono lho. Dinggo tuku kathok nggo nutupi kentang lho. Angel lho momon. Angel bahasa momon karo ki Sing angel. angel iku Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampun kapundhut sowan wonten ngersanipun Gusti panjenenganipun Bapak Suto mugi katampi sedaya amal ibadahipun. Wis biasa. Jenengan nggih ngaten iki. Nggih ngoten niku sami. Kabeh beda kali nggenku. Nggonmu, nggenku sing dadi mudin kematian iki bekas MC dangdut MC orkes. Lah nek nyarne. Nek nyarne ora kalem ngono kuwi. Bekas MC orkes. Kok nyar kok innalillahi opo iki? Lah MC nggonmu piye? Nggonku bekas MC dangdut tok piye? Masih bersama bareng-bareng dalam keadaan yang berduka ini. Aduh Gusti ya Allah. Kita semuanya di sini untuk menyaksikan kepulangan almarhum yang terakhir. Siapa dia? Mas Andi. Wong iki sing mboten niku. Tak kolati. Lha mboten sing nyiarke sing mboten. Tasih wonten. Mbok kan mriki tak petele sirahe. Niki saestu, Pak. Piye belen? Kita sambut mayat yang terakhir ini. Siapa dia?